Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan rahmat saha berkah dalam Gusti Ingkang moho Agung. Mugi tansah kaciwa kasariro dening para tamu ingkang minulya. Nuwun para sesepuh, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten, para pangembating praja ingkang tuhu sinudersana. Bapa-bapa, Ibu-ibu, para rawuh kakung miwah putri ingkang dhahat kinurmatan. Inggih awet saking keparenganipun Bapak Rosyid sekalian, kula kapitas dos dereken lampahing Adijora Pahargyan Prasaja ing kalenggahan punika. Dene wigatos ing sedya Bapak Rosyid sekalian kersa mahargyo putra kemanten Sarimbet. Inggih punika Nadia Eka putra-putrinipun Bapak Ibu Rosyid. Saha Nak Mas Nugroho Anjar putra kakungipun Bapak Sutomo sekalian ing pidalem Telatah Gejah RT 3 RW 3. Awet saking setunipun para rawuh sedaya putra kekalih sampun kaleksanan tindakaken akad nikah kanthi wilujeng. nalika wau wonten ing platah gajah RT 3 RW 3 para rawuh ingkang minulya keparenga kula ngaturaken reroncening adicara ingkang sampun rinancang dening sedaya keluarga adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka adicara ingkang kaping kalih inggih punika atur pambagyos saking keluarga dening Bapak Nurul Asror. Dungkap adicara ingkang kaping tiga inggih menika pareng sabdo saking Keluarga kemanten kakung dening Bapak Moh Yasin. Kala jengaken adicara ingkang kaping sekawan inggih punika atur pangandikan saking keluarga kemanten putri dening Bapak Arif Muadim. Tataran adicara ingkang kaping gangsal inggih punika Sabdatama utawi ular-ular saha doa dening Kiai Haji Baarudin. Adicara ingkang salajengipun inggih menika panyandra kemanten kekalih minangka pratanda bilih kemanten kekalih sampun sumadyo miwiti ngayahi pagesangan ing Bale Wisma. Adicara ingkang pungkasan inggih menika wasana utawi panutup. Para rawuh ingkang dehat kinurmatan Minangka pambuka ning pahargian menika sumangga kula akan sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dene para rawuh ingkang raso agami sanes, kula sumanggaaken miturut kapitadosanipun piyambak. Sumangga kula dereaken. Won dene dungkap adicara salajengipun inggih punika panyandra micilipun temanten putri. Binarong suara ning pradoangga Muyohang rangin hem ketawang Puspowarna. Kaya ana gondo hangngebar arm katubing Sammiranda Mondha. Kawistara jengkaring temanten putri Miil saking Panti busana. Endah edining busana hangimbuhi gandes luwes solah bawane. Lamun ta cinandra ical sipating jalma sawantah panyayah batari rateh mangejawantah Geter pater kaya ana teja kang mantar Horeksaun jawining sasana pahargya bebasan sorak hamba rubuh suwarane Awet kena pangaribawane risang temanten kakung yang ketingal agung ageng lan bawah. Dampak-dampak para kadang kalian warga Wandono, alur seluruh dari diri dan ono pedote, semyo, kang yang akan semuanya kengayap hamba yang korot tindakipun temanten teman pria. Wasdungkap ungyan kang tinuju, diolumati laksitaneng adicara pasrah tompom. Reptidem Raptidempremanen datan ana sabawane walang salisik bebasan gegodongan tan ebah awet samirana lan lumampah among kang kapirsa amung swaranya pradonga lokanonta ingkang munya ing sasana wiwaha senajan hemung lumantar swarane pitaswara Awet sedaya kalawau kena pangaribawane Kang Samyo Binojakrama. Datan saronto temanten kakung Kyu Amales Hambalang gantal mring temanten putri Kang Winastan Gondang Tutur. Kawistara Kanang Antiga tinapak. Podho pecah sanalika dening temanten kakung asung pralampita bilih temanten kakong calon dados lantareng tuwuh utawi wiji ingkang suci Pratimo bangkittata Jalma Putra Kiario Tetalining Agroma tanggap temanten putri gito-gita hanjeng kumring pepandaning kengreka Sarwi semembah Sarta Hamiji pepadaning ingkang garwa Titi Purno adicara Panggih Tumuli lumati adicara sinduren. Kawistara temanten kekaleh sinegepan sindur ingkang kaaturaken dening ingkang ibu. Tanggaping sasmita ingkang bapa gita-gita angasta pancoteng sindur tumuli hanganti putra temanten kekaleh tumuju ing kursi palakrome. Mugi-mugi anggenipun nepusijang kaning agesang mangon brayat anyar. tansah kebak ing pangati-ati. Datan grusa-grusu mundhak keseluruh. Tan milik barang kang elok jalaran keselak mulu. Husleng ser saking palenggahan risang temanten kakong hanganti ingkang garwa. Sumarak wonten ing ngarsanipun ingkang bapa tuwin ibu. Tumuli sungkeman lan ngabekti nyuwun idi pangestu anggene pon palak rama. Mugi tansah manggih bagyo mulya Saged langgeng dumugi salami lamino. Adicara ingkang pungkasan inggih punika wasana utawi panutup. Mekatenlah raron raroncening adicara panggih kemanten ingkang sampun kalampahan, kula minangka pranata cara mbok bilih wonten cecer cewet cuciwaning atur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.